Gimana ya? Suka ba? Iki mau salah angel kok. Wis takan bareng kok. Aduh, empok wes. Empok pisan. Ini aku apa? Tek lho. Ini aku ya. Sawan ini kadang mateng-mateng. Malah apa? Kita rusoi wae. Soalnya nesu-nesu wae nih. Iki apa bengak-bengok nesu-nesu wae. Wong kae mangan ya wis. Kopi ya wis, karo ya wis. Betul, cocok. Aku ki nyapa? Wong kadang gawe malah di Wong gak nyapa. rusoi wae. Nesu-nesu wae kek nesu-nesu godira. Godhonge ra temu, godhonge ra entuk. Saiki piteke mangane diseneni, genine ra durung seneni. Tak jengkane sisan to. Nyak bener. Beno. Syukur. Syukur. Potong gue. Nah, Ora. kadang gawe orang ngewangi malah rusoi mesti sawan. Kanjeng majikan jaga mulai. Oh, panik Pak. Jos kata dia. Lo panik. Ngomongnya malah Wis ben, tangan loro ben, tangan loro meneh wingko, tangan loro meneh engko bencan tengen ben. Kok syukur. ini rasanya tangan loro malah diganggu ae. Sing nyesut. Lae. Apa ini? Loro cah. Kakak dipang cah, loro cah. Apa gitu aja? Loro cah. Ini kena anu gini, kena bantuan ini. Kalau bantuan opo jane iki? Kena kota amal yang perapatan ngono jadi loh. Anu sisan, anu tak dadani anu dadi manusia silver gelem ra? Gelem ra? Lah kok nyapa ngono? Nggih kota amal yang perapatan ngono jadi. Ya mang ora maremu dadi manusia silver karo gowo kresek adu karo rosia permen kae. Lah kismis apa kae lho kok entuk akeh ku duitmu ndang. Aku kalau mes. Hah? Aku kalau Ya aja ngemes karo nyanyi-nyanyi apa kek balonku ada 5 kek apa kek balon biru kek apa ngono kek entuk duit pokoke. Padahal ada paring-paring Pak. Ora. Makasih gitu. Oke sile ta. Kalau kantor gawe dewa ini lah. Usah. Cebuk kan lu. Kita sama dua siap ya. Ya gak kena. Kita sama siap ya. Ih, tai bang, ini kumis banget. Oh, tidak. Raket itu tenang tenang. Mampu tai. Tani iso banyu ya enggak, Toy? Enggak siap naik. Ya, masuk kamu nih, weh. Lupa, saya tapi ya. Uman. Ingat nih, ya. Keleknya mantap. Ah, tuman lagi, Nang. Kameramen tidak kamera. Oh, Nang. Oh, kok. Ker. Oh. Ini paten dia. Jane kelek apa bolongan WC to jane iki. Ambune kok golongan spiteng kok ngono. Ora iso ya, sih ya, bau. Kayak kasturi ya. Kasturi apa bangke iki yo. Kastumi. Kalau boleh mau kerokan yo. Gak yo. Kaget yo. Rambutnya coklat putih. Ini 3 layer nih piye iki? Iki korban iki. Korban. Kok Yo korban anak orang genyah ya. Ya sepura saya sepura. Ya, ya sepura tenanan. Sedikit kok pakai Ya lo gila ya. sedikit ya Rama kula nyuwun ngapunten ing alangan luput ya berbagai dikarawa ya Allah. Wes kataku belum.